Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Iki kula terangaken nggih, rungokno tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul itu tetap bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Nggih, saya ulang lagi penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ngeten. Kowe nak kepen ra resiko iku ya aja wayo. Bojo sitok konaah wis ayem, engko misale tukaran ya urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarane kan seru, napa? Seru. Tapi cara hukum, mbah kowe iso nglakoni mbah ora, muga-muga ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdal papat. Piye-piye mau, cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah, kecuali kenyataane nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno papat. Ayo. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja. Karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare Ibrahim. Sewu. Rogen tahu takok berarti setahun ketemu pisan. Nabi Daud itu kabare 100. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saiki nulung wong lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusine dirabi. Kok nulung tok ora dayu mesti efeknya. Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh angel temen wis vulgar wis model ilmune rugen sapa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan kok. Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi iki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake. Prakteknya kiai-kiai Jawa Timur banyak bojone tetep apa, tapi sing tau dirabi 20. Kok sing loro iku cadangan no. Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar di anak dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok nak sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngakon. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, kok Kalijogo ibene kan silang-silang mergo Joko Tingkir mantune iki kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul, saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko, meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ngono gak duwe, tapi Nabi Daud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh dhuwur yo ora tingkatane, tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno. Paling enggak kowe ra janggal kena apa Rasulullah para nabi ku berpoligami. Kowe ra iso nglakoni la aja terus janggal, kafir kena janggal. Kulo nu gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks, karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan
nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, wedi biayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah, sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1, karena lari satu, kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, atau senake ning ndi ono delian barangnya kan ya. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih masalah. Kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye Gus? Hukumnya yo ngono iku. Ngono pokoke paham ya, hukumnya piye? Hukumnya yo misalnya kayak kula mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak musala. Hukume ya wis ngono iku. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukume. Nah itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Nggih, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodone wong zuhud. Tapi luwih bodoh kuwe ya, maksudnya iki bodone wong zuhud tetep luwih bodoh kuwe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dikeki dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Aja partai, nak partai kan nyuap. Engko nang contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim aja contone aja partai. Partai iku wis bulet padha bulet ya lah. Sing bulet maksudnya. Lah baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten dilo terus kadang mbebot rahum ra roh wong, pokoke modele jadab wis kaya wis soleh-soleh. Iku nak dikeki dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram, disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikekno bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ana wong soleh mau manfaatno dhuwit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kue ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud, jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik pe demenan ra iso mergo ra duwe dhuwit, gara-gara pokoke 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan pokoke wong fasik jebule malah dienggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule dienggo keburukan. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar itu. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah, sing sitok nampa, sing sitok ora. Jare sing ra nampa, ulama kedonyan dikek pejabat fasik nampa. Jare sing nampa, Kiai Bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasik, kemungkinan digo demenan, digo fasik-fasik. Cekel kiai, saleh. Jadi ilmu bezuhud itu beda, mas. Mulane aku tetep dhuwur aku makome. Mbah ya kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora ro. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manakibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang madsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya madsus apa? Madsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu madhab. Tak contohnya begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal dijak urip. Ruhin mbek Mustafa, Ruhin niku tapi Ruhin gak sufi, masalah niku geleme mergo butuh duit. Misale mus kowe saiki dikek Abu Jahal, dikek duit 1 juta. Kang Mustafa, aku loro jenengan kok unik, tak kei duit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Sangkan Abu Jahal, Mustafa kei duit ra gelem, terus digo tombok mbek Abu Jahal, digo tombok lah. Coba sekarang Abu Jahal make itu untuk tombok, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andekan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Nah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make
Ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau nggak kelasnya jangan niru. Kenapa para rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir. Kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita. Namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khamr, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, baru saja misalnya lah tentara, misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalekno, monggo nih gadani jenengan, jadi sate meneh, atau disita, tapi copangan nak babi, nah contohnya tapi copangan, mereka haram ainiyah, nopo, paham ya? Nah termasuk contohnya aku mau wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mergo nak mbok belakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nak dikeloni rugen, kan terus nglahirno cah keriting-keriting mukmin. Terus manfaat. Lah iki jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad alah ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ono cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, sing wae Ruhin. Misalnya. Sing gaul celanan sini kowe Mustafa, dadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi ora kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni rugen tetap lahirno mukmin, senajan to mbawa weling-weling tapi tetap mukmin. Skruiting pelayan tetap ning musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Sekarang pilihannya, pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatkan sahabat atau zaman Nabi dimanfaatkan Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram ambek halal ambek endi? Ambek halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku gawa senjata, bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto wangsul, ya tiga jahat meneh blok goblok, paham ya? Harus saya sita, berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati, ngono maksud paham ya? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten haram niku haram. Terus mbok wacana Sulam Taufik. Ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Paham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu ndak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara zahir nyaman yang soleh, berhubung dunia syubhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh ngene iki sadok niru Mustafa. Tetap kula lah setuju. Kula misalnya nyuwun sewu ana wong kafir nyumbang kula 1 juta. Saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai
zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia pezina dipakai, kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kau paham tenan to, Rom? Dia gak ikhlas be ilmu ini aku yakin. Sing khusuk-khusuk nang kene karepe be ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes saiki jawab kan, wayo ora wayo apa iki? Apa wayo? Wes paham berarti dan. Tapi bahaya di kanggo kowe wayo ora wayo. Bahaya wayo jawab ae dadi hukume apik wayo tak nek dipraktekno. Bahaya wayo. Lah iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqwa. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Mulane nggone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir, terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran be fala tarji'uhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahun. Ora iso wong mukminah sing wis dak iki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane ya entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebate Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu se, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lha Luqman niku mok nyon sewu mok wong saleh, tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Mana perang yo rabi, perang rabi. Homan gak wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak ku kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak rasul gak ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus man gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih adaka subhat sembrono. Ora oleh nek ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume wis napa? Ruwet. Paham niki perlu kula sampekno ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah rupa-rupa uang yang babinya loh. Nah, babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqwa. Karena ini riskan. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Daud, ketika Nabi Daud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Ya bijak sekali Luqman Hakim. Tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Ambiya, dibanding ilmu Rasul gitu, enggak kelasnya. Lane kula suwun sing ngaji kula sing khusuk-khusuk sing saleh, ojo geman ini ulama. Nah masalah ilmu gak level.
Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kula nggih nate diprotes, kula sering diprotesnya. Kula niku gumun sampe jenengan, kula mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong saleh, saleh kok neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, ning wong saleh ku sibuk mbek awake dhewe. Wong aku ora roh tahajud ora kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Menan rasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lah ning tikus yo empo. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah dadi fitnah. Dadi eling-eling kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane rasul rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mau nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nek gak adil kafir ge bayangno rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dengger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks rasul. Setidaknya kowe gak janggal, ambek nabi iku gak. Iku penting, penting sekali daripada anut tulisannya para LSM, orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus kowe nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama, terus nuduh rasul poligami iku mergo hiper kafir kowe kaya wong barat, kelakuan kok ngono. Utek kok eleke ngono. Paham? Mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu. Wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham segala maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan. Nulung wong sito apik menen nulung sos. Kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno aja kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroko kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kalau dia konco lemu, bareng wayah kuru, tak takoki. Angger saya takoki, angger orang diet, piye carane diet kuru? Wayah, jamin. Wong itu wakrab ya kulo. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mbek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak. Dhisik sopan wong jenenge rong dirapi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung dekne. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe mbek sapi. Bingung lho terus kuru. Nganti saiki kuru. Nganti saiki guyon nek takoki diet iku ya wayah terus. Diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didawakan si Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Ghuniyah niku kenapa ghanimah itu halal padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Lah nek ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kayak narkoba kudu dihancur oleh dinggo. Jadi kayak celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kayak senjata mbok hancurno kan tabdzir. Harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono apa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau ndak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun Anis kurli wali walidek. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walidek. Anis dene kelakuan wa kulna latik sing ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Mbok syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara ato kang paring sapa wa kang sira minal hikmati sange hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali ku dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama, 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak nabi tentu
enggak bandingkan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi si anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangannya malah nganti ngalah Nabi sembrono ya ora ono ngene kuwi. Sia yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antaku nali robban wa kafani fakhron an aku nalaka abdan. Jadi ya Allah cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antaku nali robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan engkau. Wa kafani fakhron an aku nalaka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali ngerti wa kafani fakhron an aku nalaka abdan, an aku nalaka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur tuh ya, kafani izzan antaku nali robban wa kafani fakhron an aku nalakan apa abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunya. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno koyo rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarepmu. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamate perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, lebih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya, jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kue kadung raduwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kue orang arah dihisap, arah takono pangeran. Piye tak kai alpat kok, mbok sok nyombongi kawula aku kan ndak ada gitu ngeraduwe alpat. Iya tak kayak duit sak miliar kok ora zakat kan kowe gak ada duit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri, cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan, sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya, meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Rukin Mbak Mustafa kan gak tahu tersisa gak mangan setik, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge setik. Nah kaya kula nganti saiki mangan setik tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan setik ngono maksud. Nah kula ya berjuang. Kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib mbek Lelukman kok wayahe ngaji lek wis ra itu. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Gak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka. Kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku. Status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia ini diprotes. Terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak ndi wong sing ditakoki pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak ndi wong tok nikmat be ora enak entuk ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La balillah fa'bud wa kum minas syakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur.
Lah syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merenggut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, kaya ora rido mek kersane pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling kok gak rido mek kersane pangeran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirron min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean niku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirron min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean niku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi ini buatan pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng toreko di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Azmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaikhul Ibad terus. Kula niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Yang mbake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas niku murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim sing organisasi ge sanate dugi napa lah ngakonine mbah nak sanate padha nak ngakonine duka penting kula terangno nggih dados dadi wong-wong sufi riyen ku gampang masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000 Ruhin tukokno daging sak kilo Ruhin teko muni ngene Gus ora cukup regane daging sak kilo iku 120.000 jare Abdul Qasim Al Junaidi ya wis nak ngono Ruhin gawe murah wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku ora dadi murah. Dadi wong sufi dhisik ku cara ngandhapi ku gampang. Yes, pokoke wong lama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku ndi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih. Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hallaka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini,
Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunanya apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sementing ikhlas engko gak mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan sementing mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi liwat apa? Soal ilegal liwat gure ilegal lah yang penting mlebu di bangkok ngarep ra sopan ngoten. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ge donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng di. Enteng ra dihisab, berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat ape dikai nikmat wis anggap bae ngono. Akhirnya sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yaskur fa inna ma yaskuru li nafsi. Wa man tesapane wong yaskur iku syukur sapa man fa inna ma yaskuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewe ne man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mungka sak temene Allah ghaniyun kudat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun turdat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis, ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir, melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknanya mungkiri nikmat. Dawuhan kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni hina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidak terus ayat wa may yaskur fa inna ma yaskuru li nafsi wa man kafara. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, betul mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, aashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, wabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir ngaji rata amat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam.
Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum lazidannakum wala in. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Yo kacung bara syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa iki bangsa seneng wis bahaya. Aku wis kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajron. Dadi ciri utama rasul iku rapati seneng dhuwit. Nggih. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantes urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukur terus ra iso turu. Donya entek car runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafaro. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluani aaskuru amakfur. Ini yang terkenal gini nopo la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Ndak seperti itu madzhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo Islam. Nek trimo bodho niku identitas wis biasa wae. Bodho ni kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter napa? Pinter bodoh, terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih jenenge. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa ham ka sak temne Allah ghaniyun dat sing semugi an khalqihi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji mahmudun tegese ingkang den puji fi sun'ihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wazkuran ilinga sira Muhammad izqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman ya'idzuhu wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu anak ingsun tashiru isfaqin utawa lafat bunayya tashir sing krana welas. Maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe wis brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang. Le mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih wis brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula niku saiki wis tuwek wis kiai. Wong grisuk nu dereng tegene ibu takokno bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Padahal wis tuwa. Kadang nganti isin kula. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula jeneng ngoten. Wis ngoten. Mbok aku mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi iklan Allah la zulmun yaktine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya saya Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat kula riyen nate mucal Mahatali kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane saya Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik
Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah, karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak ngukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter kafir, warak barmangan hen gak mangan neh, gak Gus, kenapa wis warak? Lah kok warak barmangan kafir, mergo ngesnatno warak ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu kafir. Nah, makanya kata saya Ramdan Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. "Kenapa bingung gak di duwe?" Lah wingi lara. Nggih, saiki semari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mereka semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Sesuai ini. Kenapa? Hen, wingi keriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir. Mereka ngisnatno fi'lu selain Allah. Dan aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Jadi makanya ini masalah ya, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat, sampai ono kata-kata al adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wis aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nak rata wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah, tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah, istilahnya ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir mau Gus Bas. Sing dibutuh dipikir kowe lah pokoke mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa ya tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno bagus basiat. Sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dhekne. Tapi kan nggo nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah. Kerepotan ya ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin mulane kabeh omongan ku mahmale alal mahabbah mok saking senengi. Lha iku disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ana Islam takoki, kowe gak nulungi Allah, Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud, Allah ora butuh sujud tem. Siti Jenar ngono. Bocah kok sembrono. Mulane omongan niku ya ora usah ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau ulama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kayak ruhin-ruhin terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya ape ruwet ben go rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala njen donya napa? Darul bala, manjen gue beke napa? Bala.
Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibetono apa? Adat. Mane disebut ulama mulai riyen dawuh al adab muhakama. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kena apa wareg ya muni bar mangan. Kena apa kok seger ya bar ngombe. Berarti kayak ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Ya malah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nak ora, oh loro. Terus mbok mafhum, cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni ndek kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulane bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong wis ya mesti gimana gunane wong nggawa aduk ning jeding rugen tak tak ning tigen badhe adus ngono. Karuan maro jeding ya sampeyan pepe adus. Ya cuma pantes ditakoki yo. Jawab. Masa maro jeding ape ngobong jeding kan yo lucu. Masa jeding ape di obong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae obong wis ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya kowe ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale meniti kan pengising, masuk liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Gale kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya, boleh balen ya innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nak ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe darane. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Yes ngono tok ora kok diterus-terus to paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu, nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur men nak donga. Ya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ana ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin Allah fi makanin auluwiyin di tempat yang terhormat kita donga mengadakan tangan kelah yes ngono tok. Wis di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Yes kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing di omongno. Misale ki madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti ki sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk mbek Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora ero. Kabeh anggere salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takut. Apa ning ndi?
Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Karwan bedino ketemu amen takoki pening ndi sing takoki mangkel tapi ya. Mengarep. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel karena omongan itu sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ana jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditampa. Senajan to bener banget rati mau bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Mulane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang saking senengnya. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Dan aku ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nabi turu itu gak iso turu gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe wong tunggu ngono pengen ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nek Rabi'ah Adawiyah swanger tenan antuk. Wali tenan. Masyhur dene angger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alime tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah. Mulane jare Fathul Mu'in niku Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndarani ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri. Sing wedok kaya Rabi'ah Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuwatir prilakune wong sufi ditiru. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Ublek obor kan takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, padamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, piye-piye swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Kulo nyembah jenengan itu kan harusnya maksud. Kulo baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelantara. Iku sembrono ta ora utek elek ini. Kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah, tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono kae. Wah, ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula obong. Kula ora swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan bumi swarga iku ya bukti mahabbah kowe kan iman wis dikandani kiaimu nak nyembah pangeran bumi swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong pancen ra paham. Paham sing penting omongane bukti mahabbah gak penting omongan bener ta salah sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kowe takoki wong kok nguri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mangkel wae. Ngono iku mangkelno. Mulane nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Ya jeneng wong ya nggo tai ngalor ngidul. Nah mulane nek seneng jare koyo permaisuri, tapi nek lagi gedeng wis upilen nggawa WC ngalor
Iku omongan bener tapi mangkel lo ora. Gak omongan iku bener ta salah? Mangkel no ora. Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah rugen wis keseringan apa ngene. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng ngene kitab tata sawut satu hatu sufia, satu hati itu mbok omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng ngene kitab-kitab kan wonten niku masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ramandi. Padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, "Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi?" Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul, "Gampang to Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir." Jare pangeran, "Aku ngaramno adu-adu. Nek aku ngomong sing iku sapa aku adu-adu." Kira dia lucu. Aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ke. Ora berarti gak mandi terus, ora mandi wong tetep ana sing. Nah, tapi solusine ngene wae. Kowe metuki kawulaku jenenge Barah. Petuki iku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi Barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa goleki ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge Barah. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta Barah. Barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal ora tau kenalan kan, ora tau SMS-an, ora tau kenalan, tapi ini binurin nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare pangeran nek ora kowe ra mandi. Dungane iki elek, elek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun tek nganti ngirit ra ono udan? Itu elek banget. Kuwi aku apal pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan tek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tungane elek banget. Ambek Nabi Musa ape napa? Dijotos. Perkarane iku melanggar fikih cara no. Melanggar fatwa MUI lah cara napa? Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pe jotos Allah jawab ngoten. Aja sa, idekne guyokno aku sedina iku salah sanapa mar. Dadi dekne nak ngumpat iku. Lah soal mereka maksiat, maksiatnya mereka itu ndak madharati jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat ning jenengan. Ora ada akibat kok jenengan pikir. Ben nak wis wong maksiate ora madharati jenengan. Wong karo dene jenengan sugih udan ra bakal entek kekno, udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan sik ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan kowe istighosan sik ora mesti mandi. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satu hatus sufia, yaitu kayak Robi Adawiyah, itu namanya satu hat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi napa? Mahabbah. Ya mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan. Wal mahabbah atas balu syirkah, karena cinta itu gak nerima dibagi. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong akeh. Pangeran wong akeh jare oleh sembrono. Wah, tapi dene gak kepengen cintane pada Allah direbut wong. Dadi cara Rabi Adawe kok jek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ra trimo. Ojo, iki wek kutok. Nah, kowe tenang ae pangeran senenge wong akeh tenang ae. Dasar rapati ora pangeran dipek wong wis tenang. Mestine ana wong istighosah kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan lho sembrono. Mulane kula suwun nggih ampun gampang ngafir-ngafiroti yang pun panjenengan andel kula nggih. Ndak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknane ngafiri iman, tapi ngafiri napa? Nikmat. Gini ki ayate wa mayyaskur fa innama yaskuru napa li nafsi wa man kafara. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas, misalnya teng mriki wa idz qala luqmanu sak teruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun azim.
La tusyrika aja sirika sira billahi lan Allah inna syirka sak temene syirik iku la zulmun yaktine zalim azimun kang gedhe. Faraja amangka balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilahi maring abihi ila dini abihi utawa ilahi maring Allah berarti gelem Islam niku sami nggih. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnuhu wa alami wasallam.